musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa ulumihi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min karomatihi, lan iku setengah saking karomah Syekh aidon khale malih anna Syekh Ali al-Haitiyah utawi setuhune Syekh Ali al-Haiti wa Syarifah Abdullah lan panjenengane Syarif Abdullah bin Muhammad al-Ghanaimi al-Hasani ya rahimahumullahu ta'ala iku dakhala mlebu karone daro syaikhi ing daleme Syekh Abdul Qadir qaddasallahu sirrahu fawajada mongko nemoni karone insanan ing menungso saban kang isin nom mulkon kang gumledak ala qafahu ing atase citoke saban. Faqala mongko matur sapa saban li Syekh maring Syekh Ali al-Haiti ing Ali al-Haiti radhiyallahu an ya sayyidi bendara kula isfa paringa syafaat li dateng kula inta Syekhi ing ngarsane Syekh. Falamma dzakarahu mongko nalika nyebut ing saban lahu maring Syekh wahabahu mongko paring Syekh ing saban lahu maring Ali bi qaulihi kelawan dawuh Syekh qad wahabtu teman-teman aweh ingsun ing saban lahu maring Ali fa kharaja moko metu karone il rajuli maring wong lanang al mulka kang gumledak wa arafahu lan meruaken karone ing saban bidzalika kelawan mengkono-mengkono syafaat faqamar rajulu mongko ngadeg sapa lanang wa kharaja lan metu rajul min kuwatin saking jendela fitih lizi ing dalem pelataran watara lan miber sapa rajul fil hawa ing dalem awang-awang faraja mongko bali karone ila Syekhi maring Syekh Abdul Qadir radhiyallahu an wa sa'alahu lan takon karone ing Syekh an halir rajuli saking tingkai wong lanang faqala mongko dawuh Syekh innahu stune rajul iku marra fil hawa liwatan sapa rajul ing dalem awang-awang waqala lan ngucap sapa rajul fi nafsihi ing dalem atine rajul ma fi Baghdad ora ana ing dalem Baghdad sapa rajulun wong lanang misli kang madani fasalabtuhu mongko dedel ingsun halahu ing tingkai rajul walaula syaihu lan ora ana utawi Syekh Ali iku maujud walaula Syekhu Aliyun lan ora ana utawi Syekh Ali iku maujud maradatuhu mongko ora balekake ingsun ing rajul lahu maring rajul. Dan di antara karomahnya lagi adalah sesungguhnya Syekh Ali al-Haiti dan Syekh Syarif Abdullah bin Muhammad al-Ghanaim rahimahullahu ta'ala berkunjung ke rumah Syekh Abdul Qadir al-Jailani. Lalu keduanya bertemu seorang pemuda tidur terlentang yang keadaannya sangat lemah. Maka pemuda itu berkata kepada Syekh Ali al-Haiti radhiyallahu an, wahai junjunganku, mohonkan syafaat kepada Syekh Abdul Qadir al-Jailani agar saya dapat sembuh kembali. Maka setelah Syekh Ali mengutarakan permohonan pemuda tadi, Syekh Abdul Qadir pun memberikan syafaat dengan mengatakan, sungguh saya berikan syafaat kepadanya. Kemudian kedua Syekh itu keluar untuk menemui pemuda tadi dan memberitahukan bahwa Syekh Abdul Qadir sudah memberi syafaat kepadanya. Maka berdirilah pemuda tadi dan keluar melalui jendela rumahnya, lalu terbang di udara. Kemudian kedua Syekh tadi menghadap Syekh Abdul Qadir al-Jailani dan menanyakan tentang hal ikhwal pemuda tadi. Syekh Abdul Qadir al-Jailani menjelaskan bahwa pemuda yang terbang tadi sesungguhnya berkata dalam hatinya, tidak ada di Baghdad ini seorang pun yang bisa seperti saya, karena itulah saya lenyapkan kehebatannya. Kalau bukan karena Syekh Ali, kehebatannya tidak akan saya kembalikan. Wa min karomati lan iku setengah saking karomah Syekh aidon halim alih anna Syekh Abul Hasan
utawi sedune Syekh Abdul Hasan Al-Ma'ruf kang den kenal bi ibni Tongtonatil Baghdadiyya rahimahullahu taala. Qala dawuh Abu Hasan yauma wafati ing dalem dina wafate Syekh Abdul Qadir qadasallahu sirrahu wa nawara dharihahu. Kungtu ana ingsun iku astaghilu ketungkul ingsun bil ilmi kelawan ilmu wa usiru syahara lan ngake-ngakeno ingsun ing tangi dalu ataraqabu khale ngijen-ngijen ingsun hajatan ing hajat lahu kagem Syekh fa kharaja mongko metu Syekh lailatan ing dalem siji bengi min dari saking dalem Syekh fi safara ing dalem bulan Safar sanata salasin ing dalem taun telu wa khamsina lan 50 wa khamsimiatin lan 500. Fanawal tuhu mongko ngaturi ingsun ing Syekh ibrikon ing kendi falam yahudu mongko ora kersa mundut Syekhku ing kendi wa qasada lan aja sapa Syekh babal madrasati ing lawange madrasah fa asara mongko aweh isyarah Syekh ilahi maring bab fang fataha mongko kebuka wa kharaja lan metu Syekh wa kharajtu lan metu ingsun khalfahu ana mburine Syekh wa analan ing khale utawi ingsun iku aku ngucap fi nafsihi ing dalem ati ingsun innahu setune Syekh iku la yas'uru ora ngerti Syekh bi kelawan ingsun summan golako mongko nuli ngancing apa bab summa babal Madinati mongko nuli ing lawange kutha Madinah kadzalika kaya mengkono iftahal bab summa masa mongko nuli mlaku sapa Syekh wa irabaitin khali ora ado faidan dumadaan fi ing dalem makan sitatun utawi wong 6 min rijalin saking pira-pira wong lanang kuutin kan lungguh falamma ra'a syaikha mongko semongso ningali rajul ing Syekh azamu mongko ngegungake ing Syekh wa badaruhu lan aki-aki kabeh bisalami kelawan uluk salam ilahi maring Syekh wal tajatu lan amping-amping ingsun ila sariyatin maring saka cagak pasami tu mongko krungu ingsun aninan ing swara ngrintih min zalikal makani saking panggonan min zalikal makani saking mengkono-mengkono panggonan summa ba'da yasirin mongko nuli ing dalem sakwise mangsa sedilu sakana kendel apa zalikal anin ing mengkono-mengkono swara merintih summa dakhala mongko nuli mlebu sapa rajulun wong lanang ila tilkal jihati maring mengkono-mengkono arah allati fiha kang iku ing dalam jihad al-anin utawi suara merintih wa kharajalan metu rajul yahmilu mongko mbopong rajulan ing wong lanang min zalikal janib ing mengkono-mengkono arah wa dakhala lan mlebu sapa sahsun awa-awaan maksufur ra'si kang gundulan sirai tawilul syaribi kang dawa bringose fawakofa mongko jumeneng sapa saksun bayana yadai syekhi ing dalem ngarsane Syekh fa akhadha mongko mundut Syekh alaihi ing atase saksun ahda ing janji bisyahadataini kelawan maca syahadat loro wa qassa lan nyukur sapa Syekh rasahu ing sirahe saksun wasyaribahu lan bringose saksun wal basahu lan nganggoake Syekhu ing saksun tokiyatan ing tokiyah wasamahu lan jenengi Syekh ing saksun Muhammadan ing aran Muhammad wa qala lan dawuh Syekh lisitati maring wali 6 kot amartu teman-teman perintah ingsun ayyakuna kelawan yen ta ana apa hadza ing iki saksun iku badalan dadi genti anil mayit saking mayit faqalu moko matur sita sam'an maring kita wa ta'atan lan taat kita summa kharaja moko nuli metu sapa Syekh wa tarakahum lan ninggalake Syekh hum ing sita
wa kharajtu lan metu ingsun ma'ahu sartane Syekh wa masyaina lan mlaku kita ghairu baitin khali ora adoh wa idzan lan dumadaan nahnu utawi kita iku inda babin Baghdad ing dalem lawange kota Baghdad fang fataha moko kebuka apa bab kawali marrah kaya ambal kang sepisan summa ata moko nuli teko Syekh babal madrasati ing lawange madrasah kadzalika kaya mengkono-mengkono awala marrah fatakhala moko mlebu Syekh darahu ing omahe Syekh summa fil ghati mongko nuli ing dalem isuke jalastu lungguh ingsun baina yadai ing antarane ngarsane Syekh aqra'u halim maca ingsun pamanaatni mongko nyegah ing ingsun apa haibatahu wibawani faqala mongko dawuh sapa Syekh ya bunayya anak ingsun ikra maca sira wala alai kalan ora melarati ingsun ka ing sira baksam tu mongko nyumpahi ingsun alaiha ing atase Syekh ayubayina nerangaken Syekh li maring ingsun maroa itu ing barang kang ningali ingsun bil amsi ing dalem wingi faqala mongko dawuh sapa Syekh amal baladu anapun utawi negara fanahawandu mongko negara nahawandu wa masitatu lan anapun utawi wong enem fahum mongko utawi sitah iku al abdalu wali abdal anu jabau kang mulyake wa ama sahibul anin lan anapun utawi wong kang ngrinteh-ngrinteh masa biuhum mongko iku wong pitune abdal kana ana apa sabiuhum iku maridon loro falamma hadaratu mongko semangsane nekani ing samiuhum apa al wafa'u wafah cita mongko teko ingsun akhdaru hale nekani ingsun wafatahu lan ing wafate Syekh wa amaladilan anapun wong hamalahu bopong mayit ala ma'atikihi ing atase pundake alladzi fa Abul Abbasil Khadiru mongko iku Abul Abbas bin Khidir alaihi salam akhadahu mundut Khidirhu ing mayit layatawalla terapun ngurusi Khidir amruhu ing perkarane mayit wa amal ladilan anapun utawi kang akhadtu mundut ingsun alaihi ngatasi ladi al ahda ing janji fanasroniyu mongko iku wong Nasrani minal Konstantiniyati saking negara Konstantin amartu perintah ingsun ayakuna kelawan yen ta ana sapa ladi iku iwadon dadi ganti anil mutawaffa saking wali kang wafat wa wal ana lan ing hale utawi alladzi ing dalem saiki iku minhum setengah saking sitah qala Abul Hasan dawuh sapa Syekh Abul Hasan wa khodalan mundut Syekh alayyal ahda ing atase ingsun ing janji alayu ahdisa ing yento ora nyar-nyarake bidzalika kelawan mengkono-mengkono kedadian li ahadin maring wong suwiji mata masalah kini langgeng sapa hayyan Syekh kang iku gesang wa qala lan dawuh Syekh izdar wadiya sira min ifsai sirri saking nyar-nyar rahasia fi hayati ing dalam uripe ingsun dan diantara karomahnya lagi adalah sesungguhnya Syekh Abdul Hasan Ma'ruf bin Tontonah al-Baghdadi rahimahullahu ta'ala telah berkata pada hari wafatnya Syekh Abdul Qadir al-Jailani qaddasa sirrahu wa nawarra dharihahu sewaktu saya belajar di pondok Syekh Abdul Qadir saya tidak pernah tidur malam dikarenakan sibuk memperhatikan keperluan beliau. Pernah pada suatu malam bulan Safar tahun 553 Hijriah beliau keluar dari rumahnya. Saya pun mengaturkan sebuah kendi kepada beliau, tetapi tidak mau menerimanya dan menuju madrasah yang pintunya terkunci. Lalu beliau menudingnya, tiba-tiba pintu tersebut membuka sendiri.
Syekh Abdul Qadir keluar dan saya membelakanginya dengan berkata dalam hati, sungguh beliau tidak merasa kalau saya ikuti. Kemudian pintu madrasah itu menutup sendiri, kemudian beliau menuju ke pintu kota Baghdad. Demikian pintu kota membuka sendiri setelah ditudingnya. Tidak seberapa lama beliau berjalan, sampailah di suatu negara yang belum pernah saya kenal. Maka beliau masuk ke rumah tempat yang menyerupai pondok. Tiba-tiba di dalamnya ada 6 orang laki-laki sedang duduk. Setelah mereka melihat Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, mereka berdiri mengucapkan salam menghormat kepada beliau, dan saya bersembunyi di belakang tiang pondok lain itu. Maka saya mendengar suara rintihan itu terdengar sangat lirih. Kemudian seorang laki-laki masuk ke tempat di mana terdengar rintihan tadi, dan kemudian keluar lagi dengan seorang laki-laki dari tempat tadi. Pada saat yang bersamaan datanglah seorang yang tidak memakai tutup kepala dan berkumis panjang, berhenti di depan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, kemudian diperintah untuk ikrar mengucapkan 2 kalimat syahadat, lalu mencukur rambut dan kumisnya serta disuruh mengenakan tutup kepala dan diberi nama Muhammad. Dan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani berkata kepada 6 orang tadi, sungguh saya perintahkan agar Muhammad ini menjadi gantinya orang yang meninggal tadi. Maka 6 orang tadi menjawab, kami dengar dan kami laksanakan. Setelah itu beliau lalu keluar meninggalkan mereka, dan saya pun mengikutinya secara diam-diam. Tidak lama berjalan, tiba-tiba sudah sampai kembali ke pintu kota Baghdad. Maka membukalah pintu itu sebagaimana tadi. Lalu sampai pula ke pintu madrasah, lalu beliau masuk ke rumahnya. Keesokan harinya saya menghadap Syekh Abdul Qadir Al-Jailani untuk mengaji. Setelah menghadap, saya takut dengan sendirinya karena kewibawaannya, sampai-sampai saya tidak bisa membaca kitab. Maka beliau berkata, wahai anakku, bacalah, tidak apa-apa. Dan kemudian saya bersumpah agar beliau berkenan untuk menjelaskan kejadian yang terjadi semalam. Maka beliau menjelaskan negara yang saya kunjungi itu namanya Nahawan, dan 6 orang itu adalah wali abdal, dan orang yang merintih dalam keadaan sakit adalah orang ke-7 dari mereka yang sedang sakit. Ketika sampai ajalnya, maka saya datang untuk bertakziah, dan orang yang membawa jenazahnya itu adalah Abdul Abbas Al-Khidir alaihissalam, yang mengambilnya untuk dimandikan, dikafani, disalatkan, serta dikuburkan. Dan saya suruh ikrar mengucapkan 2 kalimat syahadah itu adalah Nasrani dari negeri Konstantinia, untuk saya jadikan ganti orang yang meninggal tadi. Dan sekarang dia termasuk golongan mereka wali abdal. Abdul Hasan berkata bahwa Syekh Abdul Qadir Al-Jailani mengambil janji dariku untuk tidak menceritakan perkara tersebut kepada orang lain selama beliau masih hidup. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani berkata, jangan sekali-kali menceritakan perkara ini pada masa hidupku.